Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna talqina dzikri li ba'di ahli dunya. Saat temene wong sing padha talqin dzikir iku setengah saking wong sing ahli dunya, tegese pejabat. Min dawil manasibi lan orang-orang terhormat, ya, tegese wal asyrafi lan pejabat, ya, al makasibi lan pengusaha, iku sabitun dasare netepi ing dalem atine iku min salafi saking para ulama salaf wa mujahidi turuki ala tariqit tabar. Kowe menurut para ulama salaf, wong ahli thariqah, wong sing do malah talqin thariqah asal usule wajib oleh padha talqin zikir, sebab sing dipun maksud wajib talqin zikir untuk pengaruhi maring masalah perintah oleh wong kudu iman maring Allah. Nah, iman maring Allah dasare kuwi keyakinan sing ana nang sakjerone ati. Dadi mboten cukup oleh wong ngucap kalimat syahadat sebab ora liwat talqin, mboten cukup. Niku sejarah yang ngoten. Nah, sehingga perlu ditalqin sebab dasar perintah Kanjeng Nabi ilaqinu mautakum bila ilaha illallah, niku dasar hadis sehingga ilmiah arane. Nah, sakwise niku sinten mawon salahine wong mau Islam wajib oleh dongalah talqin zikir dalam rangka untuk meyakini di dalam adanya keyakinan yang ati wujude wong sing pangerane Allah. Nah, wong sing oleh talqin maksudnya napa? Maksudnya talqin kuwi maknane belajar, diajari, tapi boleh dikata sama pengertian wong ditalqin niku istilah bai'at, sami utawi ijazah, ya. Bagi ijazah utawi bai'at talqin niku sing dikarep talqin roe, sing ditalqin roe maksude roh niku atine, ya, diajari ing dalam wujude masalah tauhid utawi kalimat tauhid. Nah, sehingga karena oleh wajib sering kawula singgung bolak-balik niku sejarah penalkinan. Waktu Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah terjadi ada seorang namanya Abdullah bin Ubay ngaku yang dheweke iman, tapi nyatane dilarang, dicacat dening Gusti Allah. Aja ngomong yang iman, ngomongna ingsun Islam kaya niku. Dasar niku lah proses penalkinan, ya, sehingga diisi kalimat tauhid ing dalam sakjroning roh. Mulane cara hadis wau perintah Gusti Rasul ditalkin niku sing ditalkati niku.
Nah, mulai waktu talqin mboten ngenging sembarangan. Apa maning niate menila wis go pengalaman dan bayang apa wong talqin aja niate. Dadi wis niate koyo niku wis kliru. Oh ya kuwi sebab pun go pengalaman tok. Talqin pikir niku pengisian. Diisi dengan kalimat tauhid. Sebab wilayah ati sing diisi sing ngisi wong sing wis ana imane. Atine artine wong sing wis ngerti ing dalam masalah pangeran Allah. Jadi orang teoritis cerita tauhid apal, sifatnya ya apal, tapi dia sebetulnya di dalam tidak ada imannya. Tidak sah dia itu pengisiannya kepada orang lain. La yufidu faidatan. Orang maidai penalkinane iku wong. Sebab orang memenuhi syarat oleh wong mau dadi nalkine. Sebab wong talqin kudu sing jerone wis ana roe atine kalimat tauhid. Siapa itu? Ya sing wis tau ditalqin. Ayo niku lah. Sawise wong mau pengalaman wis ditalqin. Menurut guru sing nalqin niku oleh isyarat roe iki wong nggo mulang. Lah iki namine wong sing ngerti artine tentang zikir, kemudian gurunya mengizinkan untuk menalqin. Dan iki sing sah niki min sayyidin sahih, saking sing sahih tur ma'dun sing diizinkan. Niki prosesnya ngoten. Dadi mboten asal-asalan, mboten. Lah setelah berjalan semenjak penalkinan Rasulullah masa itu sampai perkembangan zaman. Nah, sehingga kesimpulan perkembangan penalkinan zikir itu merupakan suatu hal yang sangat prinsip di bidang agama. Sehingga mengalami hal-hal pinten-pinten sing nyata-nyatane memang niku nggih. Wong yakin atine niku mboten teoritis. Ya. Sebab wujude wong yakin kena ati dadi mboten teori, kita apik kudune yakin kena apa ora ya. Niku wujude penalkinan pengisian yang hakikatnya adalah datang orang itu dari cahaya iman yang diberikan oleh Allah. Cara Al-Quran, wong sing kaya iki mboten saben wong talqin kuwi apik sebab ana imane. Niku men koyo niku ngerti tapi bisa wujud bedakna anane iman karo ora niku bagus. Niku sebab sentuhan hati yang diberikan oleh Allah. Lah yen kula takon kok bisanya iya? Sebab orang itu kebuka dia, kalau orang tidak kebuka mboten saged. Kula kan sering contoh bolak-balik nggo ditamen ajak lale anak dosen itu guru ya. Pelajaran yang diberikan kepada mahasiswanya itu perbandingan agama. Jadi dosen harus mulang perbandingan agama. Ilmune menguasai agama-agama sing ana nang dunia. Apa itu agama Buddha, agama Hindu, dia ngerti paham sebab dipelajari. Primen ya agama Buddha belajar. Primen ya agama Katolik belajar. Primen ya agama Nasrani belajar. Apa baik agama dipelajari. Sehingga dia karena belajar bisa menguasai ilmunya. Wong bisa dibaca sih. Nah, tapi ki wong belajar ilmu sing kaya niku mboten untuk keyakinan. Untuk napa?
ilmu untuk pengetahuan. Untuk pengetahuan. Iya, pengetahuan. Jadi pengetahuan agama kowe weruh ngerti sebab bisa dibaca. Niki dilenge omongan sing jarang dirungu, tapi wujud perkembangan manusia semacam itu semenjak Nabi Adam. Wong unsur manusia sifat menungsan kepengin ngerti kuwi anak. Pengen ngerti anak semenjak kecil sudah ada benih. Nah, yang kepengin anak itu insight namanya kejiwaan manusia, apalagi yang namanya makhluk seperti manusia. Hewan baik diberi oleh Allah sesuatu yang muncul disebut insight. Kejiwaan seseorang yang muncul berkembang. Salah kira makhluk yang bernyawa itu punya insting ya, aktivitas kejiwaan roh itu pengen makan. Hewan juga kayak itu. Jadi keinginan-keinginan yang muncul sebab kepada makhluk yang bernyawa itu bukan pada manusia toh. Pengen aman. Setiap makhluk yang bernyawa mempunyai kejiwaan semacam itu. Kayak kula sering gambarkan sak berwe kula pengalaman sing jenenge hewan juga butuh aman. Dudu menungsa tok. Jadi mboten purun diganggu niku hewan. Ya. Jadi kalau ketenangan kejiwaan insting apa? Setiap makhluk bernyawa itu akan berkembang instingnya itu tadi, tapi hanya satu manusia yang instingnya itu diperkuat dengan akal. Nah, mulanya keinginan yang muncul itu diperkuat oleh akal. Sing niki akal boten diberikan pada makhluk selain Allah. Ya, akal hanya kepada manusia. Lalu ini kehebatan manusia, keunggulannya niku. Sehingga hal-hal kalau seperti insight makhluk yang bernyawa kepengen tenang, pengen aja diganggu, pengen enak, niku setiap. Tapi hanya satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada manusia itu akal. Nah, mulai akal juga itu untuk membedakan antara makhluk yang bernyawa, siapa itu manusia, siapa itu hewan. Mulai ditakokaken dening Allah pirang-pirang nang Quran ngendikane afalam takunu taqilun. Kaya niku ana tasira ora ngerti ya. Padahal takon si koyok niku Allah Ta'ala wong menungsakan takwe akal sejen karo ayam koyok niku. Jadi yang ayam hewan kowe kadang-kadang berbuat apik ingin aman itu bukan sebab akalnya tapi insight-nya, insting. Itu beda. Jadi bukti akal itu bergerak di dalam jiwa seseorang sehingga ditempatkan kedudukan manusia tinggi. Nah, sebaliknya sama nodoren akal ya satu hal supaya menjadikan kedudukan kebagusan nilai seorang manusia. Dawuh Kanjeng Nabi, netepi agama itu bagi orang yang berakal ladina liman la akla lahu. Orang sempurna iku wong agamane ya yen pancen ora sehat. Nah, jadi orang ngasih agama ya ladina liman kadhe wong akla lahu kan orang duwe akal. Wong edan ora kebebanan hukum. Besok lan berarti wong edan ninggal sembahyang niku mboten enten hukum. Ya, tapi ana wong edan dipateni lagi si mateni kena hukuman. Ayo niku.
Begitu juga ana wong edan mateni wong niku hukumane tidak ada, sebab edan tidak punya akal. Mulane saiki ada sistematika metode politis pembunuhan sing bunuh supaya muni wong edan. Wah, niku cerdas nang menungsa ngoten yo. Padahal wong ora edan. Wingi-wingi ini nyaran-nyaran nang Jawa Barat banyak ulama ustaz, bupati dibunuh tokoh-tokoh. Iya. Barang dicepel wong memang dan orang waras. Strategi apa nih? Model politik yang semacam itu. Niki semacam itu yang membahayakan. Ya. Tapi wong sing orang ngerti ya diam-diam aja. Kalau wong cerdas ya orang. Jadi nek wong sing koyo niku wae kita harus tahu. Itulah proses membahayakan, ya, sebab perkembangan orang yang disebut akalnya itu sempurna, makhluk yang diciptakan oleh Allah, tapi justru akal itu untuk penyesatan, penipuan, sehingga terjadi dalam Quran itu kal an'ami ngungkuli jelek alane ketimbang hewan. Jadi ditinjau dari segi kemuliaan akal, itulah tindakan bebas dari semua hukum hewan. Nah, terus proses berjumpa. Bagaimana hukumnya ada orang sepunya ayam, ayam, begitu ayamnya tanggane ngepepari, ditotoli, totol, ngope beras totoli, sing duwe weruh, sing duwe beras. Disamplong, klenger-klenger, kira-kira sing salah ayam apa sing nyamplong? Wis jawab sampean pikir ya, boleh Jadi yang sampean duwe ayam, begitu ayam niku notoli pare sing depeni tanggane. Lah terus tanggane weruh disamplong, klenger-klenger. Mati-mati, para mati ngamuk sing duwe tumane saprong. Lagi sampai ngadepi wong kaya keprimen sing salah ndi? Sing salah sing nyamplong. Apa salah ayame? Kiyen orang ngerti hukum, bisa pacok mongko. Nah, niku antara lain. Jadi ini wis terjadi prosesi mau sing dipun sebat penalkinan sebetulnya penalkinan kembali. Apa yang asal usul penalkinan itu sejarahnya, sebab pengertian iman itu sebenarnya Allah menciptakan kepada manusia untuk iman, untuk manusianya sendiri. Apa maksudnya? Untuk kebahagiaan. Lah wow kok muncul hewan butuh bahagia, manusia butuh bahagia. Bedanya apa kedua makhluk bahagia diingini? Ayo, niki PR. Ya nana ngomong soal kepenak ta orang menungsa tok kae iya. Bedanya apa? Ayam kepengen enak, bahagia, nyaman. Wong pada makhluk kepengen nyaman, tapi makhluk oleh nyaman karo hewan pada ora. Lagi akal. Ayo niku. Ayam butuh mangan, menungsa butuh, tapi sing dipangan dening menungsa, sing dibutuhna ayam beda. Lagi fungsinya akal. Nah, karena apa? Sebab setiap apapun yang dirasakan kebahagiaan oleh makhluk beda karo hewan. Pripun? Beda. Yen takon, bedane nang pundi jawab pripun? Karena yang membedakan akal. Iya, ayo. Jadi orang cukup lompong tok. Men cerdas maksudnya itu. Kedua-duanya butuh nyaman, butuh bahagia. Tapi loro-lorone kepengin bahagia beda. Bedanya apa?
Bedane bahagiane hewan kalau menungsa. Bahagiane menungsa niku besok ditakokna. Bahagia bahasa liya apa? Kesenangan. Bisane senang. Enak. Bahasa itu nikmat. Merasakan nikmat. Jadi warase ngayam, mangane ngayam besok ora dilandrat. Tapi yang menungsa dilandrat. Wis eling-eling. Niki omongan jarang kiai menjelaskan tabligh inti daripada apa itu akal sehingga loro-loro ngerti paham, tapi yang dibahas susah yang orang ngerti ilmune. Jadi yang anak yang berdus pengen bahagia, manusia pengen bahagia, tapi bahagianya manusia sejen karo bahagianya hewan. Sehingga diatur oleh penciptanya, oleh Allah. Kedua-duanya sama-sama ingin bahagia. Mulanya aja gawe susah maring makhluk, sehingga ngatur kaya niku. Sehingga Islam sempurna. Untuk kehidupan Islam mengatur makhluk itu sangat-sangat sempurna. Sampai makhluk yang tidak bernyawa pun Islam menjaga. Jaga. Contoh, tanduran. Islam jaga kelestarian tanaman. Tidak boleh dirusak. Ayo niku. Niki Islam. Ayo niku. Jadi kelestarian hak dari kehidupan makhluk itu dilindungi oleh Allah. Mulanya aja dirusak. Duribat alaihimu dhillah niki gara-gara jatuh orang susah karena dua unsur. Dan niki Qur'ane dimuat mengatur posisi kehidupan pada siapapun manusia, pada manusia. Dene Gusti Allah gawe makhluk hewan diwehi bahagia tapi orang kena ora ditakok kena jawabe primer. Kan tidak berakal. Nah, sebab orang tinggi nakal. Mulane kuncine akal niki prinsip. Kaya niku. Anak hewan butuh keselamatan, butuh kebahagiaan, tole waras barang motor sak ketemune. Anak pepean beras torol. Ki besok notol ora dilandrat. Ayah apa bisa notol ora. Tapi ana sing notol menungsa ditakokna. Wis ngerti beli kaya niki kira insyaallah paham. Kapan wis ngerti panjenengan kudu bisa beda benar. Mangane ayam karo mangane kita. Oh ya niku. Sampai nama nanti disinggung konsekuensi seorang yang punya akal. Apapun yang kita makan, nama nanti kanjeng saya ngelakon ini. Kanjeng saya film dahar ayam. Sebagai lingannya besok dilandrat mangan ayam. Anger upama barang dilandrat ana siji riwayat, besok wedhus sing dipangan ayam sing dipangan. Niku wedhus usul maring Allah, betul terima kula dipangan, jaluk diuripna, primen kira-kira. Ayo. Tapi yang ayam mangan ayam, macan mangan ayam, ora dilandrat. Besok nih, mulai Abu Bakar Siddiq nate nangis, kenapa Gusti Allah gawe nyong wong ya. Ngoten. Kira-kira anak tahu tangisan syukur siapa digawe wong beli sih. Barang mendalami rohnya untuk berpikir tentang ciptaan manusia, makhluk Allah, mengerti tentang syaitu al-khaliq. Dia punya kedalaman perasaan. Berarti sahabat Bakar Siddiq wis kerasa besok landrat wis kerasa. Wedi. Landrat kira dituturi tentang ilmu yang iman, masalah dina kiamat, kayak kita perubahan sikap yang hati
kur mutok apa dipikiri. Lah niki nyong kadang-kadang iya ya. Iya. Lah niki nang rekor berkembang. Kalau tadinya hanya dibaca, didengar, tapi urung tekan hati. Engkau anggar wis dikira ningkan kebuka kasyaf min hijabil haisin nuril qudsi, tutup sing pengertian sejenis itu. Engkau dibuka dening Allah. Sehingga apapun apa yang disampaikan oleh Allah dalam Quran selalu terasa benar. Niku engko ngrasakna tapi syaratnya wau ditalkin sampai ditalkin diamalkan oleh nama benar. Lo mikir kaya kowe kok luru ngomongan damai barang supaya kowe. Yang dijawab kaya kowe Gusti Allah ngerti. Ya wis ora bener ya wis. Jangan kowe wong mikir-mikir kowe pan susah. Ya, wong mikir-mikir kayak kowe darane gawe susah uripe. Ora enek itunge. Bagian orang yang beriman itu terciptakan oleh Allah, rohnya akan muncul semacam itu. Sebab apa? Anak kehidupan Rasul yang berbuat semacam itu sampai beliau menyampaikan suatu hadis. Tafakkaru fi khalqillah. Ayah gue ondo mikir-pikiran maring makhluk termasuk awake dhewe. Apapun tingkah laku seorang yang diciptakan oleh Allah selalu terasa bagaimana efek akibat Allah gawe kita, gawe ini itu. Gue mikir-mikir. Wala tafakkaru fi dzatillah. Jangan mikir-mikir zate. Jadi sing digawe dening Allah selalu terfikir dia angger kaya kowe gawe melarat, gawe mafsadah, gawe rusak nang apa Kanjeng Nabi dawuh. Perbuatan Rasul juga berpikir seperti itu atau melakukan pemikiran rohani Rasul. Sahabat begitu juga. Orang melarat sahabat yang mikir kaya nikilah sing kudu wong bisa memahami. Jadi kalau wong mikir-mikir kekuasaan Allah dari ketinggalan niku. Nah, bagaimana dikemas metode semacam ini supaya zaman seperti sekarang 100 tahun yang akan datang tepat, tidak akan usang ketinggalan, tidak makan modern tauhid. Orang nanti akan membutuhkan pada iman satu saat. Ayo niku, mulane wah kita bersyukur juga. Ya, memang mesti burung. Apa sebab masalah keuntungan? Quran yang ngendikan Allah faman syara'a Allah suratul Islam bahwa ala nurin min rabbih. Ya, apa man syara Allah ana tasarru wa sapa sira wong sing wis dibuka dadane ya ala nuri ngatasé nur cahaya iman ya mirrobi sapa pangerane wong dibuka iku wong atine lil Islam tentang Islam kowe apa sing buka. Nah, yen wis Allah buka atine iku wong dikenal siapa itu Allah yang disebut talqin. Jadi ruhnya dikenalkan dengan yang namanya Allah oleh mursyidnya yang ngerti ruhnya tentang Allah. Ala nuri min rabbih. Ingat nur pangeran yaitu Allah, nur tauhid, nur Allah lewat mursyidnya dimasukkan diisi. Nah, kengko kaya niku mulane nek Allah sebenarnya wajib oleh syukur sebab ora saben wong ana wong pengetahuan agama hebat seperti dosen Amerika cerita tentang Islam, fasihnya bahasa Arabnya wah luar biasa.
alim tapi langkah imane, sebab dia tertutup yang disebut nang Quran mau wa khutama ala sam'ihi wa ala qalbi wa ja'ala lan dadekaken wa khutama ala sam'ihi ing dalem pungkone wa qalbi lan wis koyo niku nutup peninggal pengrungon wa ja'ala ala basarihi syawa roe ati basar niku peningale mata hati didadekna dening Allah wis ditutup lak wis ora muncul pikiran yang muncul dari dalam sudah ada niku disebut risyawa. Tapi yang lewat pitutur amane wong jerone pelangan beruntul kepikir be ora. Lah niki yen wong wis ditutup dening Gusti Allah atine ora nrima Quran, ora nrima pitutur wis angel. Sebab ana loro wong dituturi ora cocok tapi menang mending nanggap. Tapi yen wong wis dituturi ora dipikir-pikir malah disepak lagi jago mbek diringo pengacara menyetel radio patene saking ora cocok ke atine tidak niku ana siji wong sing kelompok atine wis ketutup ana wong ya atine urung ketutup tapi artinya kono kebagusan sewa tapi sitahan si dipikir-pikir ana lagi kira-kira mbok cermin nyong golongan sing endi dituturi ya tapi jerone ora mandel ana wong dituturi sama sekali ngringokno ya ora belum apa maning atine niki samonten lebute ilmu mulane diprediksi akeh sing kaya niku Quran apa sebab dadine Gusti Allah nuruna qolatil a'raf berarti selama beliau ngaku Islam iman Abdullah dan orang lain itu tidak pernah diketahui oleh orang kan kaya niku secara ilmiah yang kaya kowe anyar teka kritikane Allah maring Abdullah bin Ubay berarti sadurunge ora paham termasuk Kanjeng Nabi berarti ana wong ngomong nyong iman jebule jero lah kowe boten digunani Allah menghendaki kepada Rasulnya ilmu sing begitu nyata realitasnya tidak dipahami tapi Allah buka ning Kanjeng Nabi ki lho wonge wis adepane nyambung beli berkembang namanya oh iya ilmu Allah berikan buka pada Rasul lewatnya namanya wahyu. Nabi setelah diberi oleh Allah ilmunya dimasuki oh iya jebule sing aran Abdullah bin Ubay yo lha imane dasarnya wahyu. Ya, mau ora dingin ilmu niku. Jadi pirang-pirang ruh yang diketahui oleh Rasul sempurna banget. Sampai-sampai hal yang semacam itu Rasulullah sallallahu ngerti. Sing jenenge neraka wis tau weruh dhewek. Iya, weruh. Dadi neraka wis weruh dhisik Kanjeng Nabi swarga. Melihat alam kejadian besok di akhir seperti apa Rasul sudah menyaksikan. Wah, sempurna-sempurnane menungsa ya kaya niku. Dadi niku karena yakine sing kaya niku wau patut ya patut oleh kolopan buat cekelan. Nah mulane gelar sing disebut al yauma akmaltu lakum sempurnane menungsa ya sing digawe dening Allah ya Kanjeng Nabi sebab apa tinjauan ilmiah kaya kowe ora kuat penguasaan di bidang segi zahirnya tapi rohnya sempurna dibanding karo makhluk yang lain. Nah, mulane disebut Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Sebab oleh gelar akmal ya sempurnane wong menungsa. Bagus-bagusnya makhluk nikulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ana cerita masalah akhirat Kanjeng Nabi dudu ngarang.
Iya, wis tekan mereka riset. Nah ya niku. Lah, sehingga jaminan sing koyo niku wau diberikan oleh Allah lewat Quran, dikemas untuk menjadikan pengajak Kanjeng Nabi sing politis. Nah, dia menahan Quran 30 juz ya, 140 ayat. Wah, jambalan mbok kelakuan. Dadi roh jasade niku dipakaiane lan dinggone Quran. Seorang manusia yang namanya Rasul itu. Jadi yang kepengen wong mlaku Quran mlaku ya Rasul. Yang kepengen Quran ngomong Kanjeng Nabi. Jadi apa yang ada di Quran itulah Rasul. Semuanya kehidupannya itu. Nah, yang kalau koyok niku pikirannya sudah sampai meyakini dalam hati, bagaimana? Nah, nikilah pengaruh nang dikir. Yang orang dikir orang bisa merasakan. Ama maning mahami. Mantul ya, mantul Nabi kowe Kanjeng Nabi wong Arab ya cerita apa tapi enggak benar riwayat sing koyo niku kira-kira kepriwe. Yang menilai biasa niku. Nah niki sing kula aturaken penjelasane masalah talqin zikir, prosesi perkembangan roh. Nggo bisa koyo niku. Nah mulane cara oleh kula panjenengan zikir proses kudu dielmoni. Dielmoni prinsip. Sampai tadi perbedaan sama-sama yang namanya makhluk bernyawa ingin bahagia. Tapi bahagianya manusia dengan hewan beda. Nah, sama-sama makhluk termasuk tidak bernyawa pun ya punya diciptakan oleh Allah ingin sama seperti kita. Hak hidup oyo niku. Nah, milo di dalam pengertian kalau wau supaya kita makin mendalami tentang masalah perlunya orang beriman memahami niku. Sebab yang nang imannya orang bakal paham. Orang bakal paham Gusti Allah gawe menungsa karo makhluk hewan orang paham. Ya sing arane menungsa ya pemikir khalifah ngatur apa iya tapi kowe mbaluk politik. Nah, sehingga yang panjang kaya kowe wis bisa bedakna antarane makhluk yang namanya manusia nanti bedane akal. Yang ngene pada apa sih pada? Padane anak bedanya juga anak. Persamaannya sama-sama makhluk. Tapi tidak sama ada sebab mereka itu bukan manusia. Bedane kowe. Nah yang kaya kowe bedane menungsa karo hewan apa kudu ngerti. Ayo padahal sama-sama memiliki hak. Ayo lagi kudu ngerti agar orang ngerti ya sembarangan. Ayo niku. Niki antara lain. Nah, sehingga makna perlu dzikir sausé dipikir wau boten sembarang orang. Tergantung hakikatnya Allah menghendaki apa ora. Lah niki mulane kula sering sanjang maring kita. Terutama wakai kula kita bersyukur. Dibuka pintu hatinya, dikenalkan hatinya kepada Allah lewat talqin zikir. Banyak orang lain yang tidak dibuka pintu hatinya. Ya gue mulane wau. Wong sing bakal sebab netepi gawe Gusti Allah. Apa sebabnya ya Gusti Allah? Iya, kayak Gusti Allah gawe makhluk. Apa manfaatnya ana, tapi mudharate ya ana. Kayak niku lah. Manfaatnya menungsa niku sing gawe apik. Tapi yang ana menungsa kaya niku dhewe ning Allah karepe jebule ora. Lah ki sing gawe musyaqah. Kaya niku. Nah, niku pripun carane wong sing koyo niku wau ngerti
sejarah kehidupan manusia adalah belajar pengertian iku wau, disiplin ilmune pun sifat ilmu batin dipahami. Nah nikulah sing menurut Dawud Sultanul Aulia, belajar ilmu nikilah untuk menjadikan orang menghendaki, ya, ngarepaken supaya paham siapa kita sebetulnya manusia. Nah, ngoten. Mulane mikir-mikir, kula panjenengan menungsa dipikir ya Allah ki nyambung ya. Oh, jebule sejen. Karo jago sejen, karo wedhus sejen. Ya, kira-kira menonton wedhus sampai sering pada-padanan beli sih. Sampai nyawa wedhus di padang. Iya, ente wedhus ya. Siapa ngomong? Lah wong atur wis kaya kowe wong sing weruh ke wong edan padha. Iya, kira beda karo wong sing arane edan. Nggak sampai wis bisa jago atau hanya wong wedhus ngomong, ente wedhus nyamuk wong. Kowe wis menungsa. Yang pada pandis kaya kowe. Ya padha karo wedhus. Wong wedhus sama kita tetep mikir-mikir, ente wong yang wedhus. Terus sebaliknya kita menungsa digawe nek Allah kudu ngerti. Iya, kowe wedhus nyamuk wong. Beda-beda. Ayo ngomong wedhus beda-beda. Kon karo beda. Jawa wedhus lebar, bedane nang ndi songo ora. Niku kudu bisa. Kira niki mboten ngomong ngawur. Niku nang Quran surat Al-Kautsar, summa latus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Seorang manusia yang berpikir ayat niki, apapun sing kula panjenengan tampi kenikmatan, baik kecil maupun besar, sebesar apapun, sekecil apapun, niki besok Allah panakona. Aja dikira enak-enakan bae niki. Ayo niku. Apa nggak mikir kaya kowe pan melarat lho niki. Wah. Niku sing kadang-kadang setan pintere. Mulane kita tetap harus mencari apa yang sebenarnya kita itu manusia. Nah, mulanya kedudukan tadi dibahas oleh ilmu thariqat yang disebut oleh Sultanul Aulia ilmu batin. Pengetahuan akal yang diberikan oleh Allah kepada kita itu hanya sebagian 0,001%. Tapi sempurnanya maring ilmu itulah Allah berikan pada Rasul, yaitu ilmu yang dalam Al-Quran. Aja dianggap Quran orang membahas masalah dunia. Primen carane wong dagang endah lipate anak. Primen wis bakal hasil anak kabeh. Ayo kowe nang Quran anak kabeh. Sebab diangkat derajate gon mimpin wujude dunia niki makhluk sing arane manungsa, khalifah. Nggo matur. Aja malah diwalik. Dunia diberikan, dibuat oleh Allah, diamanatkan kepada manusia. Penghuninya selain kita banyak yang lain. Hanya satu yang diberi amanah. Aturan dia. Oh ya niku. Berarti ngatur posisi niku harus ada cara atau ilmu. Gimana ya wong ngatur nandur diatur. Niku. Jadi aja dialognya darane pripun niku mulane oleh luru ilmu ditekna umure ke durung karuan pragat. Durung karuan rampung sebab banyak amanat Allah yang kepada manusia untuk mengatur posisinya dunia. Nah, sehingga Quran memberikan efek ya. Nang tampil diingatkan oleh pengusaha sepuh. Ayo peringatannya nopo orang memperhatikan kepada kami belajar apa sepuh pesan. Primo. Banyak orang
terjadi zaman yang dulunya enak, Aman, tentram. hidup tenang, tentram, kemudian Allah narik anaknya ketak, niku diwaca, tapi orang anggap patah hati. Dibaca dengan hati yang kayak gue kejadian gue sing nyetir Allah. Akibat berarti jadi ini terjadi macam-macam. Kita lagi ilmu ini primer aja kayak dia. Emen lestari. Emen aja mana kia wis rendem tapi ana wong kebakaran. Kok bisa kayak aku ya? Iya. Masa hujan turun tapi si anak masih koboan. Saya bisa. Niku wis koyo niku Allah gawe menciptakan alam sing diguni kita. Angger tak pikir-pikir panjenengan benar ilmu alam. Kowe nang TV nyawang jam panjenengan ningali proses gerhana. Ki srengenge. Ki bulan, ki bumi, bulan muteri bumi. Bumi muteri srengenge. Srengenge aja sampai ngangen-angen. Kowe kaya kowe kira-kira Gusti Allah sapira ya? Allahu Akbar, Allah Maha Akbar. Gambaran nyipati syariat cara segi akal, dia terasa. Mulane gedene Allah ora bisa dibadakna kaya makhluk. Kaya niku, mulane kudu berupa. Jadi ngangen-ngangen koyok niku sampai menjadikan perasaan apa sebab wong perlu iya supaya waktu kula ngemut karo Gusti Allah, Allah itu sebenarnya apa? Jadi kok kerasa niku angger dikirim wis munggah. Makom wilayah nafsu. Ya, wilayah nafsu mau meningkat, maunen nafsu wilayah nang alamul mulki, wilayah roh alam mulki ciptaan. Jadi akal. Yen wis muda, wilayah jiwa seseorang sudah meningkat nang wilayah alam mutoriqo. Dalam sing dia bawang mau uripe berpikir ngerti tentang yang perlu iman apa ora, engko dia tersirat sehingga perlu milih lagi wong dibuka hatinya tentang koyo niku. Lah wilayah roe nang wilayah alam tarekat. Jadi berpikir orang mengakal tok, rohnya berpikir perlu mikir-mikir siapa itu Allah, siapa itu manusia, berkembang. Oh, ya wis Allah nikatna pengenalan yang Allah memberikan mau iman berkembang. Wilayah yang roh jiwa orang itu ningkat, wilayah alamul malakut. Gue niku wilayah ing dalam oleh ngenal maring Allah wis ngenal wilayah alam malaikat. Tegese roh ma'rifat maring Allah wis luwih. Nah, sehingga nang juz awal diterang nang kok bisa kaya berzikir bisa ngertek nang mriku ulumuddin niyati ilmu aduni ilmu Allah. Terus nomor berapa? Asrori Qutbiyah. Asrori Goi rahasia goib. Niki engko wong sebab zikir wong ngerti. Nomor 3 Antas hadu tajaliyah. Watas hadu anwa'id tajaliyah. Nakseni perkara keagungan Allah weruh wa tasyhadu. Kok kaya niku sing dawuh kaya niku dibuka rohe ing dalem alam mengenal maring Allah. Kowe pertama piye, kedua piye, ketiga Allah sing memberitahu lewat Rasulullah diberikan kepada manusia. Dengan korute jadi sebab zikir wilayah roh manusia, rohnya manusia yang menjadikan manusia itu mengenal maring Allah. Pertama wilayah wong umum
Mandil bareng Allah tapi baru pakai akale. Nafsi. Durung tembus ning ati. Ya. Mulai kadang-kadang ninggal sembahyang enteng. Jadi yang ngene nyong kok diancam kaya kowe. Ono sembahyang tak lerena gaweane suka ninggal sembahyangnya timbang dilerena. Esi nang tingkat niku. Ya kowe. Jadi kesimpulannya nyong gelem iman yen nyong dadi wong sing uripe enak, kang uripe terang saya suka melu wong sing menen. Niki tingkatnya niku berpikir jiwa orang itu begitu. Niku lah gambarannya wonten. Lah niki belajar thariqah untuk menyadari kepada kehidupan supaya kita jangan terjebak bisikan sing nang masalah koyo niku sepele. Ya kadang-kadang koyo niku dan niki kula panjenengan punya kewajiban oleh sakwise talqin memahami makna daripada zikir dikembangkan bukan untuk dirinya sebab kita jadi wong mukmin ora oleh gon enak dewek orang lain juga disuruh untuk enak. Ayo niku mulane tarekat mendidik ada istilah majelis doa siapapun orang beriman didoakan. Ada orang kenal. Ya niku. Termasuk orang yang berbuat baik semua ialah arwahi min jamil arwahi maris kabane panara wong mukmin minal mukminat wong sing lanang wadon ya niku waliman ahsana lan wong sing gawe bagus dikirimi waliman haqqun abu alaina lan wong sing wasiat hak mari kita niku oleh kiriman padahal orang pesen. Ya Allah, sebab ajarannya memang begitu. Sampai diperintahkan oleh agama mendoakan itu siapapun kalau sama-sama iman wajib. Benukan anak wong apa iman boro-boro duit hitungane be ora gelem ndongakno anane muatane. Niku lho pangerosaken nang majelis doa. Niku kan orang mikir awake dhewe, gak wong liya kepikir. Suma ila ruhi min jama'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat sing urip sing esih wis mati. Tidak kenal siapa itu orang Cina, orang kenal sing iman siapa, tapi dapat kiriman. Niku solidaritas ikatan akidah sampai menjadikan suatu ajaran dalam agama. Niku mestinya kudune ngerasakan dari wong iman. Iya. Mulane wah niku. Jadi kita bersyukur sebab tertanam hubungan yang semacam ini bukan dibatasi seket oleh waktu, tapi jangka panjang sampai kepada hari akhirat. Jadi hubungan kita itu bukan sebatas masih hidup. Jadi besok ketemu tunggal akidah nang swarga, angger nang swarga nabi-nabi niku panjenengan Nabi Adam ya Allah. Ketemu karo Nabi Yusuf siapa ya kontrangsa dadi sedulur riwayat sing paling susah sampai Nabi Yusuf. Ya. Nabi Yusuf niku kan mangsan sing waktu kowe anak peman keputusan sing raja. Sapa wonge angger anak lanang kudu dipateni. Sebab anak dukun tabib ngomong, ki kon gawe rusak nang Mesir. Sehingga keputusan raja setiap anak laki-laki harus dibunuh. Wah, kulit khusus nyatet wong meteng. Totok ini RT sampai bojone meteng ya. Usole pira gampang lahir kudu lapor dulu bojolan lawat anak Pak ini. Sampai krungu boleh cerita kayak niki. Nate pirang mboten? Sehingga Nabi Yusuf nek anak kondisi kayak niku bocah dibedong kalik nakale. Susah beli awet lahir. Susah. Lagi wong zamane wali susah semonten
Sampai-sampai ana wong tebus weteng endal laire slamet kaya Nabi Yusuf. Ya kowe digawe wong-wongan kelena. Wis macam-macam. Banget belajar ilmu perkembangan manusia begitu. Ya, Nabi Yusuf barang kelena jebule pembantunya kerajaan. Beru anak kumpul-kumpul jebule bocah bagus teman. Digawe balik. Malah barang diberui bojone ya Allah bocah bagus teman bocah bayi. Lah terus matur karo raja sing gawaten bocah lanang eman-eman. Wis dingubeng nggo anake nyong. Nabi Yusuf semacam itu kehidupan. Jadi nek kula panjenengan kenali kekuasaan Allah yang begitu tidak ada bisa pikiran kita nyambung. Sehingga orang berpikir wong dadine kaya kowe wong dibawa dipateni tidak bisa berpikir yang lain. Mangsan kowe bae sing tua wis duwe pikiran enggak selamat. Kayak cerita. Nah, ayo niku. Sehingga riwayat sing kaya niku Gusti Allah menciptakan manusia yang begitu hebat. Pun Masya Allah niku sing dadi sabab oleh kula panjenengan kebuka atine untuk ilmu-ilmu sing mau nang oleh mikir buahe samprok labete wau antara lain itu. Nah, mulane engko wong aku iman taat sembahyang kentang ibadah kentang namun susah sampai aja kiri-kiri ngesulah. Sebab di dalam kesusahan bagi orang yang beriman merupakan pangkat yang paling ditinggikan oleh Allah. Allah ngangkat derajate wong sing paling istimewa wis susah. Jadi yang kepengen senang duduk pangkat sing paling enak. Oh ya niku kula nembe ketemu hadis niku. Jadi wong diangkat kekasih kan pangkat sing paling dhuwur. Kowe dirasakan nak yen susah, kok enak nemen. Ya niku nyompat takon sampai susah enak nemen apa? Susah nemen. Lah sampai enak nemen kapan? Dan duit akeh lagi sumeng. Salah. Aku lagi sumeng sampai seneng nemen. Ayo, sampe nyompat bukti kenal. Sampai lagi sumeng lama wong telik. Barang sumeng jojot sing ora doyan kumpul sing mangan siapa? Waras. Sampai nang wong sumeng makan karo wong waras. Bener beli. Tapi lagi waras, pengen sate menine ya dari orang langsat teman. Pengen sate benda bulan haji. Bener beli. Pengen sate barang sumeng malah pirang-pirang panganan. Niki nyata koyok niku. Niki sing koyok niku wau mulane dawuh Kanjeng Nabi fa inna na'ima ing satemene kenikmatan iku bala niku coba ujian, nikmat niku ujian. Kaya hakikate menurut Kanjeng Nabi dawuh wa inna na'imaha bala wa rakha'aha asyidda. Enake maring kenikmatan pe susah. Ayo primentoli panilindi. Wah, bisa ketemu ilmu kian nang ngaji torekot. Ora ngaji torekot ora ketemu. Niku dadi waras bala niku lho. Terus saya kejelasannya. Kok bala wong waras kok iya sebab Gusti kata apa ora. Mulane hati-hati yang wong kepengin warasnya go ibadah beli. Ini ku dari primasi. Terus sampai ditanya bala ujian. Tasarupe bala niku sebab ora bisa nganggoni kenikmatan yang Surat Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. La aqamut takatsura
hatta zurtumul maqabir diancam. Alhaakumut takatsur. Ya weru wong sing ribut ngul dina ngumpul-ngumpulna bandane Allah sing dikumpulane kene Allah. Hatta zurtumul maqabir, hingga ana sapa sira tekan ning kuburan ora kemutan apa-apa nganti mati. Beli ngrasakna urip bakal mati. Beli ngrasakna tapi terus hatta zurtumul maqabir. Sing koyo niku wau anak kawula menungsane Allah sing zuba malah beli ngandel sawise mati anak Pak ora percaya. Apa sih? Iya, sebab wong mesti urip ya mati. Mau panjenengan anak susah balik maneh kok. Masa pati-pati anak ora balik nang betah. Sing apa pripun niku pun kaya niku. Nah, hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun, hingga orang ngerti sapa sira. Dianggep wong murid darane wis ora la ta'lamuna summa kalla la ta'lamuna ainal yaqin, nganti orang baru hatta zurtumul maqabir, mati tekanan kuburan baru dia rohnya kerana ya Allah tadinya kayak dia ya rohnya hidup dia itu kaget. Jadi misalnya anak lo kan roh primen ya agar kaget roh kaget Masya Allah. Jadi agar digambarkan surat Al-Kautsar wong mau dari orang mati ceritanya Quran kue nang surat Al-Kautsar kue nyeritakna wong sing kaya-kaya mboten bakal mati. Begitu Israel teka kaget kok matine. Jebule mati kok kaya roe. Darane orang kaya kue nganti tekan ning kumpulan ning kuburan. Gratis nang kuburan sampeyan ora tau tanahe. Nyoba tak. Sampai harus pesen pan go mendem beli sih. Gawe bangunan pirang-pirang ya ning ndi ora, tapi sampean mau mati gratis kok. Lah niku wilayah sampean wis disiapna dening Allah. Dikaplek. Niku sing koyo niku waus Allah taala wis ndadosaken dawuh. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim, hingga kau diweruakan tentang neraka jahim nang kuburan wis diweruna. Ya Allah, roh sudah melihat wilayah neraka niku wis diweruhi keadaane. Mulane istilah siksa kubur bagian daripada awal ketika orang merasakan hari kiamat. Alam nang alam barzakh niku wis dikatokna. Dadi susah dirasakna nang kuburan. Durung sak bener yang wong susah nang akhirat durung, masih proses. Kaya niku. Jadi mulane nang kuburan juga Masya Allah, mending nang akhirat bisa ana keputusan pirang ewu tahun bae susah nang kuburan. Wah, Masya Allah, mulane harus diyakini hal itu terjadi. Dibaca itu yang namanya peringatan surat Al-Kautsar. Summa latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Nah, banjur kali-kali terakhir Allah memberitahukan apapun yang kamu rasakan sekarang, sekecil apapun kamu akan merasakan hari ini. Oh ya. Allahu Akbar. Niku mulane siap pengertian sing kaya niku aja nanti ngraosaken. Dadi mulane wau sing enak yang mau dadi wong tauhid ora panlah wis temenan andel mau. Lah sing arane wong usuk dilarang melarat sing kaya apa sing dirakenya apa takut. Angger wong mukmin sugih primen. Apa? Niku bolane angger wong iman kabeh dipasrahne ning Allah amanah.
Itu kan wilangan syariat dunia. Dasarnya napa? Kanjeng Nabi nate dawuh, aja dianggap menika Kanjeng Nabi miskin. Orang dunyane wis ora kanggo apa sih? Sampai pernah beliau menyampaikan putrane Kanjeng Nabi Sayyidatina Fatimah tahu sareane nang ngisor cara kula turune nang KTP sobat weru ya Allah nang Kanjeng Nabi nang sataman turune nang KTP gampange kaya niku wasare glendenge sahabat Siti Fatimah krungu wadul karo abahe Kanjeng Nabi sapa fulan tundang wis kok aja ngomong kaya kowe nyompang gawe gunung ke dadi emas bisa kok lah niki hadis mendasari Kanjeng Nabi apa maning menurut mungkin lo saking gunung Uhud panjang nama bisa berarti kekayaannya ada manusia yang semacam Kanjeng Nabi. Nate ada satu kali hadis yang disampaikan Rasul menggambarkan apa yang disebut kekayaan. Bukan dunia ukuran kaya karena nominasinya bukan. Jadi niku sing diukur kaya niku. Jadi yang harus kaya niku Kanjeng Nabi pripun tole. Diarani wong larat, wong diukur dunyane gunung Uhud niku bene bagian milik emas. Lha kenapa maning tole? Ya anak beli wong kekayaane gunung Uhud. Dadi emas, cuwil go umure nganti tekan buyut 200 tahun begane si cuwil-cuwil. Masih murni nganti saiki. Wis kekayaan nang Saudi niku mboten enten bandingan. Masya Allah, niku amat dibongkar jero dunyane Allah, Masya Allah, harta karun. Lah bentuk sing nilainya nilai sing minim lama mulia kabeh niku. Nah niku antara lain. Nah, mila di bidang masalah prinsip pengertian tauhid dengan teknis kaifiat zikir niki supaya makin menguat mengakar di bidang hati kita. Maksudnya ngantos pengertian ini supaya dipun ambil kesimpulan yang kita belajar zikir untuk mencapai sa'adatul qudsiyah bagi wong sing kepengin entuk oleh bagian keluberan kecintaan dari Allah. Nah, niku antara lain mugi-mugi tentang pengertian talqin sing kula panjenengan pahami niku di dalam amaliyah makin mendorong. Makin kula panjenengan temene ngamal kanthi diikuti ilmune. Allah Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.